Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Bin Ardi di channel iki lho guys. Tas es kopior, es campur, es buah dan empek-empek siomay ya nek guys. Iki kenang-kenangan masa kecilku, udah berpuluhan tahun ini. Mae sager kuarasan. Guys, ning kene guys, ada tamu, ada orang. Mak, ayo, ayo. Wah, sampean. Petengi gimana? Orang nyuting piye gimana? Yes. Gak apa. Gak apa, ya tak handuk tak nggo Pak ya. Engko nek ning jero tak. Aku es campur. Es campur, es apa nih? Karo empek-empek siji. Sandale sapa iki? Sandale sapa lae? Syuting sandale ke Amerika iki ya. Es apa? Es apa? Es apa? Es campur. Es campur. Mae seger kuarasan. Guys, seger. Kowe rene lagi SD. Ya, SD kelas Kulo dilapek putu kowe sakmene. Ambek sapa, Dik? Iku sampe ayah. Kok enak kok. Senang mandi, Mak? Enak manu, sungger. Oh. Oh, menden. Oke. Mak ya tak tutno. Tutno mak 5.000 bisa, 3.000 juga bisa. 5.000 boleh. 5.000 terus SEA ayune. Wakul kowe rene, kowe JSD ya kan. Nah, nang mah paling. Ditunggu empek-empeknya. Ya, siap. Aku ngekeli HP. Ini jero Mas, ini jero ae. Aku ngekeli HP ambek tuku empek-empek kok. Iya, nanti ya. Oke, siap. Yes. Campur mak tas, guys. Guys, iya. Video anu mbak-mbake. Mbak-mbake gohen. Anu kok. Pun dangu ndir. Sesuai kok nek kene iki tak lulusan S3 ra ketrimo mbek make kudune lulusan S3. Nggih. Oh, ala nek trimo SMP SMA ra payu ning jane mbek make. Siap. Iya, bentuk dhuwit aku. Mak tas rame kan sampean dibayari ya. Bismillah. Lho bakule koyo artis. Sesama. Wes yo apa pempek. Lho karek yo nek siapa. Lha kok apa? Hah? Siapa? Pempek iki yo padha. Pempek ya. Ambele ya. Ya. Iya, Pak. Hah? Pempek ya nek siome ya nek. Lha siapa iki? Ya saka iki kabeh. Oh, iya siap. Sambele sing beda. Oke, siap. Lagi teko kita Mak, aku lagi roh ya Mak. Pusen di. Iki lah pus. Iki kan aku pus. Ya, satu pus. Pusen di. Pusen di. Yo pus, ela pus. Bersih guys tempatnya guys.
Tanggane, Bang. Tangan kene. Iki ngedol isik. Nek asisten sing ngono ki rene. Ora nang kasih mak. Kan piring mah aku. Piring. Piring tak pan kene kok kan? Es kun kono. Iya. Kenapa? Bisa dikira mak iki mau. 5.000. Kayak lu. Teh. 3.000. Oh. Siap. Kenapa, Kak? Boleh, Ci. Kenapa? Duduan lho ya fotone. Oke. Nek berapa? Akhirnya masih ayune ngene kok. Sambelnya pepek ya. Iya lah. Sami ta niki? Kan cok iki kacang. Nah ini kira sami. Iki ya pempek sambel iki. Iki enak. Mulai Mas bar disoteng kental. Jadi yang ini iki Mak ya. Oke, guys. Inilah siomay. Empek-empek. Siomay plus empek-empek plus. Yes. Es campur dan empek-empek. Maktas lokasi di Ngroto ya guys, di sini guys, sampai sini.